Halo Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Banong ya Lur ya. Iki Banong iki lak apa ngerah uceng. Sampeyan ngerti uceng ah? Uceng iki bunga melinjo sing arepe dadi melinjo lho, koyo ngene iki lho Lur. Lho, iki wis dadi melinjo ngene iki. Iki kembangi cara ngono. Iki kena terabas dapure ija kae lho Lur. Lho, ngadeg jegegrek sakmono gedene kae ndang iki niki pas nang jerone. Lah gak yo ngelek-ngeleki. Monggo nek gak ditebang. Engko nek udan banyune mlebu nang jero apa pawone ija. Banjir kunjukan. Wis seben berkorban yo. Ya so ya ora apa-apa ya. Wong sunduk kene sak bajeg kae lho Lur. Lho. Kita pilih ngene lho Lur, sisuk dienggo masak yo. Sekarang iki mau wis terlanjur masak, tadine ya singgo sisuk wae. Lho iki sak nem-nem Lur ngene iki Lur. Kok doseng ayo men ya? Heeh. Nah, iku digodhog enak ya Banung. Enak iki. Ngene iki ta Lur, nek cara nang Jakarta katene orang sane. Ini dibuat jangan asem, ya. Jangan asem melinjo ya. Ngene iki jangan asem, makane kan ono pocapan jangan asem Jakarta. Ngono kuwi campurane soalnya macem-macem yo ono lodro ngono. Wah, wis pokoke macem-macem ono kacang brol ono melinjo-melinjo ngene iki macem-macem Lur yo. Ngene iki enak, digodhog yo enak, dienggo camilan nek pokoke sing jarene sing ra di kolesterol ngono kuwi to. Asam urat kolesterol yo men yo. Ya ngono kuwi penyakit-penyakit ngono kuwi. Pokoke bangsa ngono kuwi lho Lur, nek aku ya wis mosok katene ya sak uwit tak pangan dhewe, ya lumrahe mangan sithik ngono wae. Kok ya. Nah nek sak uwit dientekno dhewe ya kolesterol, ya asam urat, ya dingklang barang. Ha wong sak uwit kok duntal dhewe, ya didem lho karo liyane kok ya. Ngene iki lho lho. Kok ngene iki sapa sing gelem ngono lho ben sik jangan ngono lho. Lho isih nom-nom ngene iki lho Lur. Eman nek gak dipitili. Lan ta lho. Kon gak eman ah lho, nom-nom koyo ngene lho. Iki gara-gara dapurmu ja. Iki gara-gara dapurmu. Pawonku melinjoku boleh kepotong keterabas. Apa sing penting gak dapuranku ae. Lho. Jangan asem kan iki, Mak. Jangan asem enak, dioseng ambek tempe gembus yo enak. Terus iki dijangan lodeh kae yo enak. Lho Lur, milih sampean arep jangan opo kene. Ning rene Lur, ayo melu goleki. Dapure iki jake mbogogrok sakmono gedene iki mangkane kok wit-wit kena terabas kabeh. Ya yo no. Kowe wingi iki jarene njaluk 2 meter kali semeter. Kok ya Allah, Mak. Nek gak iso bojong tok bisa gak iso umek ngene-ngene tok. Gak mendem kon. Wis Lur iki lho, tak golekno sakmene iki lho kurang tagak. Kurang tagak sampean iki. Kok karuane gek ngomong iki lho. Lho, wis oleh sakmene akeh. Iki kok mari ngene tak godhoke pisan yo. Wis ora usah ndelok, tak godhoke tok lho iki. Digodhog tok terus kok di ayek-ayek nang ngene tanpa sing bolong-bolong kae dadi kok cek terpisah antarane gagange ambek pentile cilik-cilik ngene iki lho ya. Wis pentil. Apa nek ngarani pentil? Duduk pentil, apa nek ngarani? Ya pentil. Pentil, duduk pentil Lur. Pentil. P apa TITL pentil. Iku sebel Mak. Ora jenenge pokoke wis iki pentile ngono nek cara wong Jawa iku pentile ngono lho rek. Pentile melinjo engko cek terpisah ambek gagange. Nek gagange kan alot. Ya bener pentil ku mau. Pentil kan pentil. Tapi nek diomong mengkur sak kata pentil ngono ku sampe kok pentil ngono lho. Pentil ngono ku lho. Wis mbo karepmu. Bedane ku iya mbek e, Mak. Wis aja dibakar sih pentil. Gua kumet ngrasakno pentil kok iso Saya masak pentil Lur. Saya iki digodhog Lur ya, digodhog. Cek nemene kene langsung dimasak ya. Wis, ayo medun saiki gawa medun Sik Mak iki lho. Lho, isih ana maneh. Duh, iki sak wake Lur iki Lur, nang tapi tak ge opo sampean akae. Yo sida semper gak iso ngonten. Ngesot mlakune. Ayo Lur, medun. Wis Lur, iki lak critane nutukno nggodhog uceng wingi kae lho Lur, sing aku sore-sore golek kae. Lah iki critane kate tak godhog, tak masak rena loro ngono lho Lur. Dadi situk tak oseng, situk tak lodeh. Wis ngene iki Lur, digawe meneh option mari liya ya. Dadine sing blenger-blenger kare, opor, soto, ayam, wis sembarang dingang ngono kae. Wis masake ngene iki wae. Cukup uceng godhongso, tempe gembus, iwake telo ya. Iwake pohong, kas
tempe ya ngono kuwi wae. Cigak liya. Lur, nek wis mulai konser ngene iki ala tobat ya. Iki lho, telone iki tak parute dhisik dienggo lawungku. Cek no enak lur, aku ngene iki kelingan jaman aku melok mbokmu niatun wong desaku kono kuwi mbokku. Kayak mangan iwak ngene iki. Alah, seneng lur aku, jangan asem iwak ngene iki. Wah, ngentekno sego. Iki bumbune sampean lur, banyune kate umop sik kemrengseng ya. Lah iki mang teri gundulku wis tak umbahi, terus iki ana tetelan iki mang ki ya wis tak umbah lho. Iki mang dungaren kok ana tetelan ngene iki barang. Sak plastik iki mang 7.000. Dungaren kok ana iki mau njuk tak tuku tak nggo campuran. Lah iki bumbu nyemeke, bandong gawe kemiri, bawang merah, bawang putih, lombok rawit, ana jahe, salam ya. Terus iki bumbu osenge, brambang bawang, lombok tomat, salam, laos digeprek wis ngono iki wae. Lah iki ana lombok ijo, lombok abang, lombok rawit iki kok do dirajangi digawe cemplungan. Ya lur ya, wis saiki aku tak gawe bumbu osenge dhisik. Masak simpel iki ngene iki wae lur. Serane neko-neko. Wis lur iki lho banyune wis umup ya. Saiki ucenge digodhog. Iki mari tak umbah. Iki sing mentul-mentul gede-gede ngene iki lur, wis enak dipangan ngene tok enak. Dadi mari digodhog dipangan, maksudnya aja mentahan dipangan gatelen sampean kok. Kok alah kok kesuwen mentok yo ya. Wis ngene iki wae lho. Lho, sak panci. Lho. Lah kok sak panci yo men yo? Ngene iki lho nek gak digodhog ngene, kok sing ono gagang-gagange gak sepretel. Dadine kok iki dipisahkan antara gagang dan pentil, pentil maneh. Wis ngono kuwi ya lur ya. Disambi-sambi ngene ya lur ya. Kok cek ndang matenge mateng bareng. Tur gekno ya tetep ra iso nek kon mateng bareng wong bolongane kerene mek siji kok kon mateng bareng. Wis ngene iki. Iki tempene lur digawe jangan nyemoke ya. Lho, dadine sedep nek ana tempe niku. Sing mau tempe gembus ya. Iku mah tempe gembus gawe osenge. Iki lho gawe nyemoke. Jangan nyemok. Duh. Leno geli tempe selera ya lur sakarepe arek dawa-dawa kotak-kotak segitiga janjar genjang sembarang. Nah iki sedepane jangan nyemek ya ditugeli ngene iki wae. Mingkur nggo sedepan ya lur dudu ilauk ya dadine lembut-lembut wae. Ora kudu krasa rasane ya sing penting ambune. Jong-jong men kon niku. Wis lur dipotongi kabeh sing perlu dipotong, wortel-wortel barang ini iki. Iki engko digawe cara-cara ngono gantine urang ngono lho lur. Delok entar rupane lak kaya urang mateng lho. Nah iki lombok ijone dirajangi ngene lho lur. Selera arek sampean tugel-tugel ya kenek. Dirajangi menges-menges ngene iki ya kenek lho. Rawite foto. Rawite yo engko ditugeli cek pedes. Padha ae dirajangi. Nek jangan cemek iki kudu ono lombok rajangane enggak. Sedep. Ngene iki ta lur tak kandhani sampean nek mari riyo mangan-mangan sembarang kulak rasane garu kabeh. Kepengin mangan sing anane. Oyota, oseng iwak asin, oseng klothok, ngono kuwi lho sing kaya ngono-ngono iku sing nyeleneh-nyeleneh ngono iku. Kresekan mujair, ngono-ngono ku nambah jangan asem, sambel. Alah wis ngono, ngalang-alang ra dipakani 7 tahun nek ketemu ngono iku. Jajan nek mari ketemu riyo. Utuk-utuk assalamualaikum minal aidin wal faizin nggih Mbak monggo nedha. Opor maneh. Engko menawa tangga sebelah kare ayam. Engko sebelah maneh daging krengseng. Wis salah liyer. Wis sadane riyo aku meneh ora tak kongkon mangan, wis liyer tanggane pisan. Engko tak aku ae mangan nang tanggane. Gak ngono ta lur. Wis lur iki wayahe ngentas, dilungkas tak entase. Lah iki saiki bumbune telo ya. Telo iki nek ngarani singkong ya. Singkong iku nek ngarani basane Jawa kaspe. Boden. Nganggo brambang bawang, lombok rawit, godhong jeruk, kemiri, kencur, kunir ngono kuwi wae ya. Terus iki dilembutke, diublek dadi siji terus digoreng. Wis lur iki ayo dientas. Bismillahirrahmanirrahim. Diumbah banyu adem ya lur.
Lah iki mau tak umbah Lur, iki dipisano antarane gagang mbek pentil iki dipisano. Nek sampean masak bareng ambek iki ne jane ya ora apa-apa. Ya ora garai mati, ora garai mendem. Ning lak saking ketok rusuk ting slotang dawa-dawa ngono kae lho. Dadi bandung iki le milahno iki nganggo sing bolong-bolong ini iki. Lho, disuntek ngene iki. Lho, krungu gak sampean ting krotok kae lho. Sik Lur iki tegang Lur. Wis. Wis, walah kok kantil kabeh ki ngopo ya? Diurek. Tak sudono ya Lur, tak angkatno ya Lur. Lho ngene lho Lur. Lho, krotok-krotok. Wis aja suwe kok ilang kabeh utang. Ngene ra kuwadahan kok. Lho ngene iki lho Lur. Kaya ngene iki lho, mosok katene ngene iki dioseng, ting slontang dipangan ya ora nyegerke, tambang rusong-rusoi, ngreget-ngregeti wajan ya. Dijukuki sing lembut-lembut wae. Kadang ono sing alot ya Pak Bir atau das. Nah, mula kuwi, tapi ya siji maneh Mas. Wong masak iki selera. Arep dijarno selonjoran ngene iki ya kenek, ora ya kenek nek aku tak pilih sing kaya ngene iki lho. Nah, wis lembut kaya ngene iki. Apik ta? Lho ngene lho Lur sing wis mari dipritili ayu to. Lho iki sing gede-gede, iki sing lembut-lembut. Ngene iki dijangan asem yo kenek, arek sampean pangan ngene iki ge pacitan ngono kae yo kenek, sembarang ngene iki bebas. Lah lek dicampur sak gagang ngono kae mang yo bener kenek. Tapi yo ngono jenenge gagang. Ana sing atos, ana sing gembuk, ora padha. Yo ngene kan enak resik mangane yo enak karek raup ngene yo. Wis saiki tak oseng dhisik yo. Iki teri gundule tak gorenge dhisik Lur lho. Wis tuntas ya. Nah, iki bumbune langsung diguwongseng Lur. Apa teng goreng teri mangkae ra apa-apa. Dinai ayu-ayuan Lur, wortel titik ngene iki wae. Cek ayu yo. Kok takoni cek sak ngurangi ngono lho, Rek. Tempe menjesi dilebokno. Lho. Ora-urek ngene iki, Lur. Saiki ucenge Lur. Wis paredang. Ngene lho. Ayo toh. Kok terakhir terine. Mari ngene kayak banyu titik. Kayak banyu titik digawe ngajarne bumbune. Wis ngene iki wae, sithik-sithik pokok rata. Wis. Udah, engko aja lali digawe kecap. Tur gekno selera. Ora gelem kecap rasa dindoki. Kecap rek. Lombok ijone dilebokke. Abange titik. Rawite sithik. Wis. Oh, lah iki ne petene. Duh, petene sithik. Mantap iki. Iya, men mantap tenan iki. Wis campur kok karek teri gundule dilebokke. Wis mateng Lur, tak entase. Kaya ndok badar ya Lur. Mantap iki ambune wae. Tenan wis ngambung-ngambung men sik men, kurang suwe iki men sik men. Iki berhubung teri gundule iki lali Lur, saiki diwewerna nang ndukure wae ya engko nek kate mangan diudhek ngene lho. Lho, lali Lur iki mang lho, wis ngene ae. Wis. Wis saiki karek ngongso bumbu cemok ala Gomez. Lho.
Lur. Ambune ta. Wis kemedhu lah gitu. Rasane kucuk-kucuk. Ora ilat temenan rek. Ya Allah, ya Robi. Sampeyan masak apa lur? Gak ngolek ta? Aku ngene iki wis ora legi-legi lur. Pokoke kan nek aku ngono masak ngene-ngene iki wae. Nah sing bagian legi-legi ngombe-ngombe ku Ija biasane lur. Terus Mas Bam wis masak dhewe kan masak dhewe. Pokoke wis talambo wis sak teka-tekane ngene iki lur. Bumbu cemek enek wis kaya ngene iki saiki tetelan iki nang dilebokke lho. Ngene iki wae. Lho makane sing gedhe rek, getun aku gak tak cuwil. Wortel, cik ayu. Tempe, kok ikine korone kari wae ya. Sing campur bumbu ngene iki ta lur. Sik mambu bumbu ya. Kates iki dilebokno pisan, Men. Heeh. Lho. Oh, ala iki yo campur-campur iki. Notok riyaya lho wis ganjangan maneh. Ya. Oh, iki gula abange dilebokno lur, gak ono gula abang, gula pasir sembarang. Lho, ngene iki lho. Dadine kok sedep. Iki engko jangan ngene kita lah, ngentekno sego temenan. Saiki korone dilebokno lho. Iki karo uceng apa karo apa sih mbuh ora kok cilik dawa-dawa ngene iki. Keleng karo nek Lamongan ya ngene iki dawa-dawa ngene iki. Iki apa ucenge mau? Wis yo aja kakek ya, cigak semper lur. Ngene iki wae. Lho. Wis kok ndok iwak ya. Tenan lho, iki ndok badar anggepen iki panenan badar rawa ya lur. Dipersi santene dhisik ya lur, karo ngenteni kuwi. Sik tanek dhisik kono. Wis ngene lur, saiki santene dilebokno. Oh. Iki jenenge jangan cemek ya. Rasa agung-agung. Lombok ijo, lombok rawit, pete, lombok abang rajangan lowobokno buabar pisan. Aduh. Monggo nek gak poso ngono aku wis mluwayu ndhisik njukuk sego iki. Kurang godhong sune tok lho tak jukukno godhong sune. Terakhir godhong sune mlebu wis bar ngene umop dintas ya lur. Jangan favorit iki lur. Tenan iki. Jangan favorit temenan iki. Sune dipendem ngene lur cek mateng. Jangan asli desa iki. Iki jangan duweso kesa-kesa iki enak ra ono tunggale mbok nang restoran kae ra ono model koyo ngene iki jangan nih. Temenan. Delok entahlah, wis mublak-mublak terus kimplak-klimplah, warnane abang ijo kuning oranye wis nek kene kabeh to wis jangkep. Saiki karek dientas lur. Ngenteni magrib cek suwe iki rek. Bismillahirrahmanirrahim. Karek gawe lawuh telo ya. Iki wak puhunge lur iki bumbune, iki puhunge sing tak parut mau ambek klopo ya. Ono klopo ya Banung? Ya kudu ono klopone rek. Masih ngono ya gak nemen-nemen. Dadi puhung diparut campur klopo. Puhung diparut kayak klopo. Klopone nek kene kan rambas, gentel ya lur. Wis ngene iki wae nang gek du. Ini ya lur. Campur ambek tangan wae rapopo, tangane Bunda Bandung wis weso, wis cuci ya. Aja samar nek iki engko kotor ora higienis ya. Wis lho iki tak mbel-mbele dhisik, engko karek goreng. Ning ngembel-ngembel iki dengan santainya ambek ndelok jangan iki lho lur, mbek bayangno. Monggo iku engko tak emplok ambek iwak iki enak sajake ya ngono ya lur. Wis ngene wae lur wis ya. Engko tak gorengi saiki karena isih rada awan, dadine engko gorengi rada sorean wae cek anget-anget ngono ya. Lah lur iki karek goreng telone ya, iki wis rasa dikukus ngene wae lho, tak gawe tipis-tipis ngene iki lho, cek mateng sak tengahe. Dadi ngono jenenge bentuk telo Bu. Iwak. Apa? Iwak ya. Lawuh. Nek prosoku nek iwak iku sing berenang ngono kae ya, iwak iku. Lawuh iki wajan. Iki lawuh. Nek cara aku masih tahu, masih tempe ya wis iwak nek kesuwen ning ngarani kok. Cek rodok matching titik ngono lho lur. Masih tahu, mangan mbak apa? Iwak tahu. Ayo nih rek.
Lah Lur iki wis maghrib ya Lur, wayahe Bandung ngombe nodem dhisik. Biasa sadurunge mangan setengah jam iki kudu ngombe nodem. Sampeyan kabeh yo ngono, aja sampe lali. Dadi mari mangan sampean. Kate mangan kurang setengah jam iki wis gek nang ngombe nodem. Masih sahur yo ngono. Kate mangan sahur iki diperkirakan jam piro ta ngombe nodem dhisik ben gula darahne awake dhewe iki stabil yo. Wis gak wedi kate buka mangan apa, sahur mangan apa, gak ngono ta? Pokoke Lur, sampeyan iki sadurunge kudu dan wajib nyoba dhisik ya. Ojo wedi, ojo ragu. Soale nodem iki Lur, herbal, teko ekstrak buncis karo daun kelor. Tapi ya ngono, tukune kudu nang nggone official store karo nang nggone apotek sing terpercaya. Gak ngono ta? Alhamdulillahirabbil alamin. Wis maghrib Lur, saiki ayo ndonga bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bandung iki mang wis mari batalke poso. Soale Bandung mesti ngombe nodem to Lur sadurunge mangan. Lah saiki Bandung karek mangane nyobe. Tak bukakno sego Mak. Ya. Sak pira, Be? Ya. Sak mene? Ya, tak ngono. Wah, aku ora cukupe wetenge sampean sak pira Ah ngerti ngono. Lah iki Kung anu Lur. Sayure Lur, delok entalah. Tuh, sayure to iki dudoe. Njuk iki iwak. Iwak Lur, iwak telo. Terus iki iki sampingane Lur. Iki eseng-esenge mau. Kok bunder-bunder koyo ndok. Kandhane koyo ndok bader, Kung. Lho, monggo Lur. Monggo ya Lur. Iya aku tak niru sampean Mak. Ta. Coba mangan mbek semong. Lho enak gitu ta. Ayo Lur. Enak dikapak-kapak nek cek enak sayur timbang semongko. Oh mantep. Iki oseng ambek jangan nyemuk dicampur Lur. Wah enak Mak. Awak dhewe iki kok sahur ambek ngene iki wae ya. Iku lawune aku ya ijik engko dige sahur ya Kung ya. Mbek nyeplok endok ngono ya Kung ya. Ya apa Fel nyuwi iki Fel? Awan Mak temen aku embo iki Mak. Iku lho enak telone, Bu. Pokoknya nek jenenge telon ngene iki Lur temenan. Enak. Apa maneh ya? Apa maneh ngene iki? Dipangan sego anget-anget ngono kae yo, sarapan wis gak usah atik nyendak liya-liyane. Ngene di sego anget dimplok. Enak kelingan zaman aku cilik. Wah enak Mak, cek nyoba iki aku. Ya ayo peket mang ngarepe. Lalan. Kung. Gedhe tapi telo. Enak Kung. Sampeyan monggo cerdas ngono, tak kok ngicipi. Mantap ya. Ora anjane iki sing ngatur mek kon njobone Kung, soalnya kan digoreng sih Kung. Kan jerone gembuk. Hilaf temen to. Pokoke nek mangane kaya ngene, buka iki aja nyendak liyane. Langsung tertuju pada titik ya Lur ya. Mantap ngono ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis warek Lur, warek wis. Mari leren, mari ngene ya. Tutukno Kung. Engko nek nambah ya nambah ora apa-apa. Aku wis warek Kung, ya Allah. Kilaf iki mau Kung sak piring hari Kung. Iki tambahin ping loro ya Aku apa? jangan nangin iki kepengin Mbak Mana asli ya Gak Mak. bahaya ta. Tapi kok ya Mbak Mana ping 3. Ya wis ngono wae ya Lur, wis cukup sampeyan videone Bandung. Matur suwun sing akeh, matur suwun sing kathah kali sampeyan sedoyo ya Lur ya. Tunggu dinungo wae, tak dongakno sampeyan ndi wae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan atap lainnya par rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.